Iya. Jenengan ora anting ingin, Pak? Hah? Ingin. Ingin ngopo? Lah niku kok napa jenengan? Maksudnya piye kowe? Arep muni iritasi mau dadi apa? Aku kleru omong kok. Lah nggih ora anting ki ingin apa piye? Ingin cengelmu. Nganti ke Bocah wektu. semene bocah iki sak anakku lho, Din. Alah, biasanya jenengan ya nom tua ya gelem. Asem. Ya ora. Iki sak anakku ya antek iki sak Hati-hati lho, Ting. kuliah Iki ya. biasanya ngaku-ngaku anak, engko bare yuk terserah dia. Aja percaya, aja percaya. Iya. Rasa percaya karo Tatin. Tatin ngono kae iki mergo kagul. Ngapa? Kagul dhek mengutarakan hasrat karo aku ning ora kesampean iki. Omongane ting celebung ora karo-karo. Ra wae. Heeh.